Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma talaba laka syai'un mithlul ittirar. Wala asra'a bil mawahibi ilaika mithlu dhillati wal iftiqar. Ma talaba utawi barang tolaba kang nuntut apa malaka maring sira bil binai kelawan dimabnekaken lil fa'ili maring fa'il. Niki bahasane wong ahli sorab. Tolaba niki mabni fa'il, nek tuliba niki mabni maf'ul. Nek tolaba nyuprih, nek tuliba disuprih. Niki bahasane nahwu. Wa utawi ma iku syai'un swiji-wiji. Mislul ittiror kang upamani bangete hajat. Saged dimaknani ma talaba laka syai'un mislul ittiror. Maknane ora nuntut laka maring sira apa syai'un mislul ittiror. A inna ahsanat talibin tegese setune luwih baguse wong-wong kang padha nuntut laka maring sira wa yo ahsan iku al ittiraru bangete hajat. Fasabbaha mongko nyerupakaken sapa musannif hu ing ittiror diserupaken bisahsin kelawan awak-awakan talibin kang nuntut. Wal ittiror utawi ittiror iku idharu ghayatil faqah, lahiraken katoke fakir. Fala tatawahamu mongko ana nyipta sira min nafsika saking awak ira seaning suwiji-wiji minal hauli saking daya wal kuwati lan kekuatan. Wala tarolan ora nyipta ora ningali sapa sira laha maring nafsuka ora ningali sababan ing siji sebab minal asbabi kang tetep saking pira-pira sebab. Tak tami itu kang tetanggenan sapa sira alaihi ngatasi sebab. Au tastani itu utawa sumindi sapa sira ilaihi maring sebab. Wa takuna ana sapa sira iku bimang zilatil ghurik. Tetep kelawan panggunane wong kang kerem
kerem fil bahri dalam segoro awid doli utawa wong kang kesasar fitaihi ing dalem ora-ora al kofri kang garis iku kang gersang lataro ora weruh sapa sira lirina kamaring kecukupan nira ila maulaka angin ing bendoro ira bala tarjulan ora arep-arep sapa sira annajata ing slamet min halakatika saking kerusan ira ila minhu kejaba saking Allah wayah tamilu lan memper apa bina'u tuliba mabniaken lafat tuliba lil maf'uli maring maf'ul ma tuliba ora disuprih nek tuliba di nek tolaba nyuprih doroba mukul nek duriba dipukul bana ibu utawi naibul fa'il iku qauluhu dawe musannaf syai'un ai ittiraru abdi tegese utawi melarati kawula iku wa utawi ittirar iku aksa ausa fi ubudiyatihi luweh notoke pira-pira sifat kumawilane abet walidzalika lan kana mengkono aksa ausa fi ubudiyah lam yutlab ora den tutut ora den tuntut min abdi saking kawula apa seun suwiji-wiji ajalu kang luweh gedhe minhu katimbang ittirar wa qalu tawi dawe musannaf wala asra'a lan orang ngrikataken bil mawahibi lawan pira-pira peparing ilaika maring sira apa mislu dillati sepadane ngrasa ina bal iftiqori lan ngrasa fakir tegese bangete butuh min afdil lazim alal malzum wala asra'a bil mawahib niku setengah saking ngatafaken lazim perkara kang netepi alal malzum ing ngatasé malzum barang kang ditetepi lazim malzum iku bahasane wong ahli nahwu lazim iku barang sing netepi malzum ditetepi contone wong ku nek disiram banyu akibate teles. Teles ngene ku jenenge lazim. Nggih. Disiram banyu ku jenenge malzum. Wong ku nek dislomot rokok iku krasa panas. Krasa panas ku jenenge lazim, disonyok rokok ku jenenge malzum. Mengko nek dibacok iku ya berdarah. Nah, dibacok iku jenenge malzum, berdarah iku lazim. Li'anna dillata krostune ngrasa ina bal iftiqara lan ngrasa fakir iku lazimani. Lazim karune lil mutari maring wong kang kapeksa maring wong kang melarat. Bahuma utawi zillah iftikar iku mujibani natrapi karone li isra'i mawahibil haqi maring rikate pira-pira peparinge zat kang hak
ta'ala moho luhur al-haq il abdi maring kaula al mutasifi kang persipatan bima kelawan dillah iftikar wa ilahi lan maring iki mutasib bima ali syaratu tawi syarah biqauli ta'ala walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah ku sampean tengeri ayate teko adillah tok walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah titik sama garis red walaqad nasarakum lan yakti teman-teman nulungi kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bi badrin ing dalem perang Badar wa antum khali utai sira kabeh iku adillatun pira-pira wong kang padha ina kabeh titik fadilatuhum mongko utawi inone sahabat iku jabat natrapi apa dillah lahum maring sahabat izzatahum ing mulyane sahabat wa nusratahum lan kemenangane sahabat pendek para bapak hikmah pendek aman garis di dalam kurung ma talaba laka syai'un mislul ittirar wala asra'a bil mawahibi ilaika mislud dillah wal iftikar tiada sesuatu yang dapat mempercepat tercapainya permintaan hajatmu seperti keadaan terpaksa dan tiada sesuatu yang dapat mempercepat datangnya pemberian karunia Allah seperti merasa rendah diri dan sangat fakir atau dan sangat merasa fakir. Para bapak, para ibu, tiyang nyuwun dateng Gusti Allah. Niku menawi ngrasa kepepet, niku nyuwuni temenan. Mungkin nyuwune niku ambek dibarengi nangis-nangis. Iku nek ngrasa kepepet. Nek mboten ngrasa kepepet iku biasane. Nggih namung ngadong nggih. Maca donga, mbuh dungane pirang kilo dawane. Tapi ya ora kudu nangis. Ya ora kudu apa. Kutiang niku kapane awake seger waras sembarang ana nek ndonga ku ora patek temenan
Kadang-kadang donga mbek tolah-toleh ndeloki jejak. Niku gak temenan. Soale ngerasa cukup. Arep njaluk apa sedan wis mercy. Kate njaluk apa omah wis tingkat 7. Kate njaluk apa tambake wis 500 hektar. Kate njaluk apa sawahe wis 5000 hektar. Kate njaluk apa ning ngene bank simpanane wis 5 triliun. Iki panjaluk Gusti Allah, Allahumma ku ora patek temenan. Iki soalnya mboten ngrasa kepepet. Nek wong iso ngrasa kepepet, Masya Allah. Ya Allah, wis bojone kudu wayuh. Anake nakal, omahe kobong. Wis ngene iki Masya Allah. Nek jaluk niku temenan, jaluk. Sampai nangis-nangis. Nggih, koyok jaluke artis sinetron. Tapi nek nangis artis niku mboten temenan, nggih. Ditetesi obat mata dhisik. Nah niku kapan wis kepepet, itulah yang mendorong kamu untuk mohon pada Allah. Di luweh bagus-bagusnya dorongan bagi kamu untuk memohon kepada Allah adalah itirar. Kepepet. Niku mboten asih dikongkon. Wong kapan wis kepepet-pet ora usah dikongkon donga. Mboten ati dikongkon men budal dhewe. Nah niki wong kapan wis kepepet-pet, itirar niku kepepet ngoten lho. Cara Jawa ku penak kepepet. Kepepet ku siji ambek kecepit. Kepepet. Dadi keadaane wis kepepet mun mboten saged napa-napa, merasa dirinya sudah tidak punya daya. Merasa dirinya tidak punya kekuatan. Merasa orang lain juga tidak mampu untuk menolong kecuali hanya Allah. Niku jeneng kepepet. Kalau kepepet-pet koyok ngene punya dua lazim, dua akibat. Akibatnya satu merasa hina, nomor kalih merasa sangat membutuhkan pertolongan. Wong niku nek kepepet-pet Masya Allah niku siji ngrasa hina. Soale mun mboten saged napa-napa. Haul daya al-quwah kekuatan sudah tidak ada. Ya wis ngono lagi ngomepet ning ngene Allah Subhanahu wa taala. Tiang kapan pun kepepet-pet ngerasa ino, ngerasa butuh pertolongan. Niku gambarane koyok wong kerem. Wong kerem ning gone laut utawa wong tersesat di hutan. At-taih niku padang pasir yang gersang. Sami wong tersesat di hutan, kalian tersesat di padang pasir niku sami. Hanya saja nek di hutan niku saged ngiyup. Tapi bahayane nggih kadang ular, bahayane kadang harimau, bahayane kadang babi hutan. Ini bahaya juga. Nek tengene tai iku puanes tempat berlindung mboten wonten kanggo ngiyup mboten enten. Niki jenenge kepepet. Kapan pun koyok ngoten sudah merasa dirinya sudah tidak punya daya lagi. Dirinya sudah tidak punya kekuatan lagi untuk menyelamatkan diri.
pun mboten enten. Kapan mun ngenten baru timbul ngrasa ina. Wis ngene iki menungso memang ina. Akhire butuhno pertolongane Allah. Hina ku jenenge dzillah banget butuhno pertolongan Allah jenenge iftikar. Iftikar. Para bapak, para ibu. Ini kangge contoh niki mengke banyak merupakan cerita. Sing kalhuri kaya wong kerem. Niki enten kapal napa Bu niki? Citra napa? Sing tenggelam niki lho. Citra nggih, iki jenenge Citra Paradawa jenenge kapal. Nah niku tenggelam. Lah yang selamat itu ada sing piyambake terapung ngangge alat niku. Nggih, sing kaya ban rupane abang. Enten sing selamat niku numpak triplek. Numpak triplek bayangaken nang segoro. Niku terapung di atas laut yang bergelombang dahsyat niku lamanya 8 jam. Bayangaken. Nek pun ngoten niki sampun mboten enten rasa punya daya dan punya kekuatan. Niku jadi kepepet-pet. Niku nek nangis nek njaluk temenan. Njaluk temenan. Ning ngene Gusti Allah. Biyen enten tiyang Basrah. Tiyang Basrah niku numpak kapal. Nggih bersama dengan penumpang-penumpang yang lain. Bareng tekan tengah-tengah laut niku dilalah enten wong kok nututi. Oleh nututi niki mboten numpak napa-napa tapi berjalan di atas air. Nggih nate niki kula critakno tapi dari sisi lain. Nggih. Cerita niku satu cerita ada beberapa sisi yang bisa diambil. Saben nika sing kula critakno dari sisi wong diparingi karomah waliku ana sing karomahe bisa mlaku ning dhuwure banyu. Niki dari sisi kepepet. Enten wong nututi kapal niku wau dengan berjalan di atas air. Terus bengok-bengok, saudara-saudara, saya punya kalimat yang saya jual. Siapa yang mau beli? Wong padha ndelok, ana wong kok mlaku dhuwure banyu. Kok tawa-tawa kalimat. Siapa yang mau beli? Penghuni napa penumpang kapal iki sami kondo, jok percaya ku setan. Setan laut, mosok wong bisa mlaku dhuwure banyu. Terus enten yang setunggal mungkin piyambake pernah mempelajari karomahe para wali. Ingkang setunggal niki percados. Akhiripun kondo ngeten, endi kalimate ucapno tak tukune. Jare sing duwe kalimat ora duwite dhisik. Piro regane 1000 dinar. 1000 dinar niku kathah. Sak dinar niku 4 gram emas. Nek 1000 berarti 4000 gram, berarti emas 4 kilo. Emas 4 kilo. Ya wis iki ceblokno ning laut jarene sing duwe kalimat. Ceblokno ning laut 1000 dinar. Wis iki tampanen kalimatku.
Nopo wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tampani kali salah satu penumpang kapal. Wis apalno diapalaken. Muni terus. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ternyata wali sing dodol kalimat niku mengerti sesuatu yang akan terjadi. Iku jenenge wong sing mukasafah. Sesuatu yang akan terjadi ngertos. Mulane terus dodol ayat niku wau. Sak temene mboten kok dodol ayat ngoten nggih. Niku berarti sedekah niku litafil alam. Sareng sampun apal gelombang dahsyat niku teko. Kapal niku dipermainkan gelombang akhirnya pecah. Bareng pecah semua penumpang tenggelam dan mati. Semua isi kapal nggih tenggelam. Ki upama tiyang wau boten kok dinari dicemplungno, mungkin piyambake gupuh ngopeni dinar. Lupa ngopeni awake. Lah mengko dinar iku mu dicemplungno, dadi sing diopeni mung nyawane. Untung piyambake pikantuk selembar papan. Selembar papan iku ditumpangi piyambake murep kalih didhayung nganggo tangane kalih. Terus diwaca wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Terus akhirnya sampai menjelang malam hari. Mulai saking siang hari sampai malam hari, tengah-tengah malam piyambake dihempas kalih gelombang. Dihempas niku mencolak duwel munggah lajeng nggih rutuh niku teng tepi pantai. Barang teng tepi pantai piyambake nggih sanget payah, nggih mungkin nggih tertidur saking kesele. Ngrasa bungah wis merasa aman tilem. Bareng enjing niku piyambake tangi melihat pancaran sinar matahari. Akhiripun piyambake terus berdiri dan berjalan-jalan. Ternyata di pulau kecil. Pulau sing cilik niki mboten enten penggunine. Lah kok akhire kok petuk wong wedok. Wong wedok niku cantik. Masya Allah. Cantik. Wong wedok kok wayu koyo ngene. Iki apa jin nggih laut, apa setan prayangan. Wong jenenge pulau ora ana penghuni kok ana wong wedok ngene ayune. Wis sacak tak paranane tak uluane salam. Assalamualaikum. Lekuk jawab ambek mesem. Waalaikumsalam. Masya Allah. Oh nek ngono dudu jin, dudu setan. Terus akhirnya saling bertanya, ya apa citane kok iso nok kene? Ya mungkin koyo sampeyan, Mas. Sampeyan, Mas. Peristiwane kapal kula niku pecah. Akhirnya kula dihempas gelombang teng pulau niki.
Wis suwe awakmu, sudah beberapa hari. Ya apa kondisine pulo? Wah, pulone indah. Aku aman. Hanya ada satu kendala, setiap sore mesti ana jin lanang muncul saka laut nggodho aku. Kon ya gelem digodho? Mboten. Mboten. Nah, terus sing lanang nggih cerita nih, cerita. Bagaimana bisa sampai selamat. Wis ngene wae, Mbak. Kowe nek wis sore aku tak singitan. Aku tak ndelik amping-amping waktu. Nek jine ku teko, ya. Engko tak panai. Ambek kalimat sing tak tuku saka wong iku. Mulai kapan sore barasar menjelang maghrib mesti metu kukus. Terus metu jin, kowede jin lanang. Dik, ladenono aku, Dik. Ma. Di pirang-pirang dina niku menggodho terus ale jin. Tapi selalu selamat. Akhiripun kalih tiang Basrah tiang Jalur niku diwacakno. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nggih. Akhiripun niku wau lebur kobong nggih. Bel ngoten niku kantun kukus. Kukuse ilang, jin niku ilang. Pun mboten balik malih. Iki saking bungae tiyang estri niki terus tangane lare jalan niku dicekel. Ayo Cak, tak duduhno. Dicekel dituntun dijak ning guwa. Ya kawitan mulane ya ragu-ragu. Lah apa wedok kok ngajak ning guwa iki? Sepi karo wong. Akhire dituduhno jebul ning guwa iku penuh dengan harta karun. Nggih. Harta karun sing jenenge mutiara, duit emas, kalung, gelang, penuh. Ada beberapa peti. Nah, terus akhirnya wong wedok niku mendhet sak kuwate, wong lanang niku mendhet sak kuwate terus butuh medal. Sampai dugi nginggil enten kapal liwat. Terus isyarah nganggo kain ngoten kalih bungok-bungok iku tanda nggih. Enten kecelakaan. Pun kapal niku terus mendekat. Terus wong wedok wong lanang niku terus numpak kapal balik teng Basrah akhirnya dadi judune. Nggih. Loh, cerita seperti ini bisa diambil beberapa sisi. Nggih. Nek pinuju nerangno bab karomah niki bisa diambil nggih. Satu hal niku berjalan di atas air, ini karomah. Nek pas sampean cerapah mantenan iso ditangno judu rezeki pati minallah. Kadang-kadang judu ku diusahano entek pirang-pirang ora berhasil. Kadang-kadang padha kecelakaane dadi judune. Dan iki jenenge padha kecelakaane dadi judune. Itu satu sisi. Sisi yang lain, orang itu kalau takwa Allah diberi jalan keluar, diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Sisi lain, maka piyambak iku badane niku terus oleh napa? Nggih. Harta karun nggih yang diperoleh dari gua niku. Nah, niki nggih kanten napa karena takwa Allah. Karena takwa Allah. Nah, niki ada berapa sisi? Niki sisi yang saya ambil bukan itu.
Wong sing numpak kapal kapale pecah nggih. Hanya menumpang selembar kayu, selembar papan. Niku jenenge wis kepepet. Nek ngono iku mosok jeng rasa gagah. Masa presiden gak ngira ngrasa gagah nek wis ngono iku. Nah, orang sudah di ujung nggih. Kematian. Mungkin akan disambar ikan hiu. Mungkin akan disambar gelombang, mungkin akan tenggelam dengan sendirinya. Ini banyak kemungkinan. Kejenenge wong hurik, wau lho. Contohnya kal hurik kaya wong kerem niku wau. Tiang namun kaya wong kerem itu sudah merasa tidak ada daya pada dirinya, merasa tidak ada kekuatan pada dirinya. Nek wis ngene iki ngrasa ino, ngerasa butuh pertolongane Allah. Ngerasa ino ku zillah, iftikar, sangat membutuhkan pertolongan Allah. Nah, niki nek njaluk ning ngene Gusti Allah mustajab. Niki sangat cepat diijabahi. Iki contone horik. Nek contone ad-dal fitai, kaya wong sing tersesat ning ngene ora-ora, tersesat ning hutan. Biyen ku nate bebedak jenenge Sahal bin Abdillah At-Tustari. Ki waline Gusti Allah. Niki nalika berburu di hutan niki ajeng terpisah kalih teman-teman. Kan biasa nggih Pak nggih. Nembe niki enten pencinta alam sing tersesat nggih. Akhire piyambake terjatuh dalam jurang mati. Nggih, yang lain selamat. Sering-sering terjadi begitu teng Gunung Lawu. Gunung Lawu itu memang punya sifat-sifat nggih yang aneh, sifat-sifat yang sangat membahayakan Gunung Lawu. Nggih, termasuk Gunung Merapi, nggih. Misteri Gunung Merapi. Mak lampiri lho. Oh niki pencinta alam niku tersesat nggih ambek kancane. Akhirnya hilang. Begitulah ceritanya Sahal bin Abdillah At-Tustari. Waline Gusti Allah nggih. Sahal bin Abdillah niki akhiripun ingin keluar dari hutan, tapi ternyata tambah masuk ke dalam. Akhiripun kehabisan air, kehabisan bahan makan. Pun nek wis ngono iku piye? Ya. Di tengah hutan bahan makan sudah habis, bahan minum sudah habis. Pun tinggal menunggu kapan mati ngoten mawon. Ku jeneng wis kepepet. Namun kepepet ngeten ajeng timbul zillah, merasa hina, timbul iftikor, sangat membutuhkan pertolongan Allah. Akhiripun Sahal bin Abdillah At-Tustari ku pedhok wong padha numpak macan. Numpak macan. Masya Allah, kaget wong padha numpak macan. Akhiripun Sahal niku salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Langsung si numpak macan ku muni Sahal, ngono. Kamu kok tahu nama saya? Orang yang dekat dengan Allah, yang sudah marifat kepada Allah, tidak ada sesuatu yang tidak tahu. Kamu kehausan, perlu air, iya. Kamu kok tahu? Tahu. Iya, jarene Sahal. Ngadong wae ku ngadong, cek kendi. Lho. Ngadong tok kendi. Wah, iki jenenge karomah juga. Tapi ojo pisan-pisan lakoni tarekoh pengen cek kendi.
Ojo. Mboten pareng lakoni tarekah pengen keramat niku mboten pareng. Nggih. Wong lakoni tarekah pengen keramat niku dawuh Syekh Abu Yazid Al-Bustami itu masih ada syirik fil ikhlas. Mergo apa wong amalku hanya lillahi, hanya untuk Allah, karena Allah. Kok krono keramat iku jenenge mensyirikkan Allah dengan keramat. Itu namanya masih syirik fil ikhlas. Niki ikhlase wong khosoh. Nah, para bapak sak teruse niku wau sahel niku wau. Bareng wis ngombe cukup ya, ampun cukup ngeten nggih. Pelas kendine mun ilang. Ya Allah, kok kaya Joko Tingkir. Tapi ngono iku etok-etokane Joko Tingkir film niku etok-etokan temenan. Nah, tu Sahal niku sempat takon. Bagaimana kamu kok bisa mengendarai harimau? Jawabannya man atau Allah atau ahu kullu syai'. Wa man khafallah khafahu kullu syai'. Barang siapa yang mentaati Allah akan ditaati segala sesuatu. Barang siapa yang takut kepada Allah akan ditakuti segala sesuatu. Jadi mboten kok macane niku sing meden-medeni, mboten. Macane sing wedi. Sebabe napa? Sebabe wali niku wau wedi ning ngene Gusti Allah sampai macan iki wedi teng tiyang niku wau. Karena wali niku sangat mentaati Allah, dadi macane nggih taat teng ngene tiyang niki. Taat. Takon, manismuk, siapa namamu? Tentang nama saya enggak penting. Enggak penting. Wali-wali ngoten, Pak. Wong saniki ngaku wali. Jenenge dikenalno. Mboten penting masalah. Niki dua contoh, siji wong sing dol yang tersesat, siji wong sing erik. Niki contone wong sing wis kepepet. Niku kan karuan yai kecemplung segoro kepepet, ning hutan tersesat kepepet. Lah nek kula niki jane mboten sampai koyok ngoten. Tapi nggih niki penghasilan kok tambah suwi tambah sudo. Tambah suwi tambah sudo. Si anak niku nggodho njaluk buku, njaluk bayar sekolah. Bojo kula nggih meteng mutah-mutah mawon. Butune bolak-balik priksa nggih. Tapi dudulan kula niku kok tambah merosot. Dangu-dangu sampai mboten cukup sampai akhirnya kula nggih utang-utang. Nah, niki jenenge nggih kepepet niki. Kepepet. Sen kula nate cerita jenenge Auf bin Malik Al-Asja'i. Nggih, sing dadi asbabin nuzule wa mayyattaqillah. Esian sing kula critakno niku Auf bin Malik Al-Asja'i diuji Allah, siji nggih diuji bojone sakit-sakitan. Nomor loro diuji melarat, nomor telu diuji anake jenenge Salim diculik wong musyrik. Lho kepepet mun, kepepet. Nek mun ngeten iki mun mboten enten sing dijaluki tulung menungso. Kejaba mung Allah, kusuwan Kanjeng Nabi nggih diperintah memperbanyak baca la haula wala quwata illa billahil aliyil. Niki sak temene supaya ngrasa iftikar, ngrasa dilah. Nggih. Diperintah maca la haula niku mboten diwaca lesane tok, supaya mlebu ning ati. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan. Daya tidak ada, kekuatan tidak ada.
kecuali hanya pertolongan Allah. Niki supaya dirasakno. Akhirnya estu bojone waras, anake mulih malah nggo wedhus 4.000. Ngono. Niku jenenge wayar zukum min haitsu la yahtasib. Ki kepepet. Enten kepepet malih nuwun sewu niki sehubungan kalih 10 Muharram. 10 Muharram. Nalikane ngepasi tanggal 10 Muharram niki enten wong sing fakir, anake kathah melarat. Waktu niku anake pun boten mangan 3 dina. Wong fakir anake gak mangan 3 dina, melarat. Akhiripun piyambake dateng kodi niku cara saniki gubernur. Dateng kodi. Biyen niku zamane khalifah. Nek cerita niku zamane Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Niku wong fakir, mbok rondo, anak yatim niku tanggungan pemerintah. Tanggungane pemerintah. Nah, tiang fakir niki tiang fakir Alawi, keturunane Sayyidina Ali. Mboten nate nyuwun, mboten nate. Tapi krono kepepet, jeneng kepepet, anake wis 3 dina gak mangan. Piyambake 3 dina gak mangan. Kan kepepet jeneng. Niki tusuwan pagi-pagi tengene tuan Kondi. Kondi ku gubernur. Menyampaikan maksud ini rajulun fakirun du iyalin. Kula niki wong lanang fakir, keluarga kula kathah. Kula nyuwun kawelasan pengen hari ini niki ngepasi hari tanggal 10 Muharram. Kula mboten nyuwun kathah, namung nyuwun 10 potong roti, 10 potong daging dan uang 2 dirham. Nggih. Tak mboten kathah. Cara sakniki roti ki sepotong pira regane? Nggih. Iki 10 potong daging, 10 potong uang 2 dirham. Kali tuan Kodi, oh ya Pak, nggih. Tapi mengke mawon jenengan zuhur sampean ngriki. Balik Pak. Padahal omahe Kondi niki gampangane teng kota, wong ku teng desa, harus melewati padang pasir. Balik mulih zuhur. Bareng pun ngajengaken dhuwur balik malih teng tuan Kondi. Teng tuan Kondi disemayani mungkin mawon Pak asar. Pada asar. Wis masyaallah sing jeneng anake kapan bapake teko niku padha gandeng-gandeng surak-surak. Bapak rawuh. Bapak rawuh. Bareng wis cedhek didelok tangane gak nggo apa-apa. Nangis malih. Wis nak sabar. Aku disemayani ku bakda maghrib. Asar ngriko estu semayani bakda maghrib. Bakda maghrib mriko malih teng ngriko mboten diparingi malah dielok-elokno. Nggih. Malah dielok-elokno. Para bapak, para ibu, nek wis ngene iki terus balik mulih piyambake mun kepepet. Niki jeneng kepepet itiron. Sampai piyambake sempat nangis, ya Allah Gusti, meripat pundi ingkang mampu melihat kondisi anak kula. Delok kondisi ini kan mboten kiyat pun Pak nggih. Anak wis kuru-kuru, 3 dina gak mangan, sudah 4 hari ditambah niku. Ya Allah Gusti, kuping pundi ingkang mampu mirengaken jerit tangis anak kula.
Ya Allah Gusti, mulut mana yang mampu menjawab pertanyaan anak-anak kula. Wih niki mun kepepet-pet nek wis ngono iki ngrasa dzillah, ngrasa ino. Nggih, ngrasa ino. Sudah tidak mampu apa-apa. Ngrasa ino. Ngrasa iftikar banget butuhne pertolongane Allah. Pun ngaten niku sagete namung nangis. Namung nangis, ya Allah. Meripat pundi ingkang kiyat ningali anak-anak kula. Telinga mana yang mampu mendengar ratat tangis anak kula? Mulut mana yang mampu menjawab pertanyaan anak kula? Kalih nangis. Laku akhirnya peduk wong Kristen. Wong Kristen ku mae pinggir dalan. Ningali enten wong muslim kok nangis. Wong Kristen iku terus nyedaki takon, Pak enten napa kok nangis? Sebab napa kok nangis? Ya mbake namung jawab latas al anhali, aja takok kondisine aku. Mergo napa sumerep niku wong Kristen. Kok takon-takon wong muslim menangis bab apa? Lho bareng dijawab ngoten tiyang Kristen niku muni nggih. Sa'atu kabillahi antu alimani bihalik. Saya tanya kepadamu billahi. Billahi demi Allah. Demi Allah saya tanya kamu. Ya. Bagaimana kamu kok bisa menangis? Akhirnya diceritani persoalane piyambake kalih tuan kontine kuwau. Terus akhiripun kok manahe tiang Nasrani niku luluh tegese iku merasa welas. Terus takon, Pak, niki cara Islam dina napa? Niki yaumi Asyura. Yaumi dina Asyura ku tanggal 10 Muharram. Napa Pak? Tanggal 10 Muharram. Niku hari yang penuh dengan berkah. Yang penuh dengan berkah. Wis Pak nek ngono Pak ya. Sampeyan kula aturi, nggih, kula aturi. Nek nyang wong liya aja muni tak paringi. Tak aturi ku nggih. Nek nyang wong cilik jenenge tak paringi. Wong liya wong sing dhuwur iku tak aturi. Saking pundi Pak? Kula nembe tengene Pak Yai napa? Kula badhe maringi dhuwit teng Yai. Kula sampean ngrungokne ngeten iki enak mboten? Nah, kula hadiah dhuwit teng Yai lah, pantes nggih. Kula maringi. Iki pengen kula aturi dhuwit kalih dosa dirham. Roti dan daging yang lebih daripada yang kau minta. Ini kira-kira lipat 10 kabeh. Lipat 10 duit dirhamku lipat 10. Yang diminta hanya 2 dirham, yang diberikan 20 dirham. Kalau Bapak akhiripun bunga Karena wong Kristen niku di samping maringi niku kalih janji. Janjine napa? Ini tidak saya berikan hanya sekali ini. Niki kula janji badhe ngaturi jenengan tiap bulan. Niki Pak, karena kepepet merasa dhillah, merasa iftikar, Allah ku paring liwat wong Kristen. Tapi niki nggih hakikate saking Allah. Liwat wong Kristen. Akhiripun terus wong ingkang fakir niku wong beto niki dirham, panganan, nggih, mantuk. Anak-anake sing pun dangu nggih. Mboten dahar niku wau. Mun dahare niku mun demen seneng bunga.
menari-nari kali berteriak keras, Allahumma man adkhala alaina surur fadkhil alaihil farah ajilan. Ya Allah, orang yang membuat kami senang, maka buatlah dia gembira. Cepat-cepat Gusti, cepat-cepat Gusti. Ya. Dadi tiyang sing damel bunga, kula pengen damel bunga Gusti, pengen damel bunga. Nggih. Akhiripun Tuan Kondi dalu niku bermimpi. Bermimpi rumangsane enten hatif. Hatif iku swara tanpa rupa. Hatife niku muni ngeten, irfa ra'saka, angkat kepalamu. Barang diangkat ngeten sumerep dua panggung, dua rumah loteng. Yang satu rumah panggung yang terdiri dari emas, yang satu rumah panggung terdiri dari perak. Oh, di dalamnya penuh dengan bidadari. Bidadari montok. Nah, terus Tuan Kondi niku matur, ya Allah Gusti, liman hadainil qasra ini untuk siapa dua rumah panggung ini? Itu senten jawaban, sesungguhnya untuk kamu. Seandainya kamu ngeladeni kebutuhane wong sing pikir iku. Tapi krana sliramu gak ngladeni kebutuhane wong fakir, iki tak wehno wong Nasrani. Dalam kitab lain niki disebut jenenge. Kitab niki An-Nawadir mboten disebut jenenge. Jenenge niku Saiduk. Jenenge Saiduk. Akhiripun enjing niku madosi griyane Saiduk. Terus kepanggih. Tanya, wahai Saiduk, tadi malam kamu beramal kebajikan apa? Terus ditakoni, ngopo sampean kok takon ngono? Ya, takon ngono. Nek dalam kitab lain lebih panjang lagi, apa kebajikan? Wong saya sedang pegang gelas minuman keras gini. Saya tanya ini karena tadi malam saya ngimpi gini. Oh ya, Tuan Kondi. Ini karena ada orang fakir yang nangis cerita pada saya gini. Terus saya beri. Sudahlah Saiduk, apa yang kau berikan pada orang fakir saya ganti dengan 100.000 dirham. Mau namung 20 dirham diganti 100.000. Pinten Pak niku lipat pinten? 100.000. 20 dadi 1.000 nika mon sampun ping 50. 50 ping 100 berarti 1 juta. 1 juta, 5 juta kali. Terus dijawab ngeten Tuan Kondi, jangankan hanya sekian. Ya. Seandainya dibeli dengan dunia ini penuh dengan emas, tidak akan saya berikan. Sekarang saksikan Tuan Kondi, pegang tangan saya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meniki para bapak nggih. Wong sing kepepet nggih. Wong sing kepepet ngrasa dilah, ngrasa iftikar. Nggih. Dadi nek ngrasa dilah iftikar ku butuhna pertolongane Allah. Mosok kepepet kok nyani dukun. Ari didadekno dadi babi ngepet. Ari diparingi tuyul. Mepet ning ngene Gusti Allah. Ning ngene Gusti Allah, iftikar, butuh ning Gusti Allah, nangis. Ya nanti akan diberi. Keyakinan niku sing resut keyakinan. Gusti Allah gak ketok kuwi apa? Senajan gak ketok Gusti Allah dawuh idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib
ujibu da'watat da'i idza da'ani. Muhammad nek kawulaku nakono aku kandhanono aku cedhek. Aku nembadani ning kawulaku sing gelem nyuwun maring aku. Gusti Allah ku mboten nulayani janji kok nggih. Lah kok mboten ketok-ketok njaluke gak temenan. Nek njaluk Gusti aku yakin Allah ngijabahi ngoten. Aja ragu-ragu. Aku kakean dosa mosok dijabahi mbek Gusti Allah. Iku jenenge ragu-ragu. Nek ragu-ragu nggih mboten diparingi mbek Gusti Allah. Mergo hadis kucine Gusti Allah dawuh ana inda dzunni abdi bi. Aku terserah ning gone kawulaku. Nek nyono aku gak ngijabahi, ya ora tak ijabahi. Nek nyono aku tak ijabahi, ya tak ijabahi. Mila kapan kita nyuwun ku sing mantep. Nggih. Yakin dijabahi mbek Gusti Allah. Aja sampai mboten mantep. Nah, para bapak akhiripun tambah suwi wong Kristen niku tambah apik mati husnul khotimah nggih diparingi Gusti Allah bil husna wa ziyadah. Bil husna maknane husna iku masuk surga. Wa ziyadah iku maknane melihat nggih dateng Gusti Allah. Ini arti bahasanya husna itu kebaikan, ziyadah itu tambahan. Artinya husna masuk surga, ziyadah melihat kepada Allah. Para bapak dan para ibu niki dari satu sisi niki bakale ngajeng niki 10 Muharram. Benjing Selasa, pas Selasa Rebo niku dina Tasu'a. Niku sunah berpuasa. Nggih. Ajeng benjinge niku dina Kamis niku Asyura. Niku sunah berpuasa. Iki wonten dina Asyura niku enten 17 peristiwa. Nggih. Niki mboten kula terangno wektune wis mentek. Nggih. 17 peristiwa. Niku peristiwa yang hebat-hebat. Mila Asyura niku terpilih, hari yang terpilih sing barokah. Para bapak, sapa sing poso minjing dina Rebo, sapa sing poso minjing dina Kamis. Niku ganjaran napa Yai? Ora usah takon ganjaran. Gare gak ikhlas. Pokoke iku dilakoni Kanjeng Nabi, diperintah Nabi lakoni ngoten mawon pun lillahi taala. Dene sampean pengen njaluk sampean jungkel-jungkel niku. Adillah wal iftikor ngrasa kepepet nyuwun teng Gusti Allah. Nggih. Lah wektu niku sing paling bagus Asyura niku blonjone bojone ditambahi. Blonjone anake ditambahi. Iku kesunatane ngoten pas Asyura. Tangga-tanggane sing fakir miskin sing yatim niku diteri apa-apa. Biasane ku jenang suro ya apik yoan, tapi ditingkatkan. Fakir-fakir miskin didaftari, weno beras, weno duit. Weno beras, weno duit. Niki pung-pung menangi kurang 3 dina malih. Nggih. Kapan anu mon tanu ngajeng Yai iya nek sik urip. Nek gak urip nggih tau ngajeng niki kesempatan nggih ana pemale kados niki wong fakir sing diparingi wong fakir masyaallah imbalane bukan main nggih amal iku sing ikhlas lillahi taala contoh malih fakir wong sing fakir kepepet. Enten tiyang jaler niku fakir tapi bojone salihah. Sing repot iku melarat bojone tolihah. Kesusahan. Susah. Tolihah iku toleh. Wis walikane salihah.
Nyawang arek ganteng noleh, arek tampan noleh, iku jenenge toliha. Tolah toleh. Lah niki sholihah bojone iku. Suatu saat sing dipangan wis gak ana. Nggih. Sak mlarat-mlarate kita niku kinten-kinten drenati kok ngalami. Sing diombe gak ana, sing dipangan gak ana. Nggih. Iki kula kinten niku drenati kula sampean kabeh ngalami. Muni-muni sing dilewet gak ana iku paling aja ana setengah kintal. Sak gagahe aja ana 2 kilo pamane. Muni sing dumbi gak ana, la wong nimba sak warekmu godhoken ngono banyu iku. Nggih. Nah repot-repot godhog banyu diwehi pandan ngono wis kaya kolok rasane. Nggih. Niki sing dipangan penyane wis gak ana. Nggih. Sing diombe wis gak ana. Niki matur dengan sing kakung Mas. Teng griya sampun boten kekuatan napa-napa. Kut niku sandak napa pangan. Nggih, minuman panganan wis gak ana. Sing didhar pun boten enten, sing tunjuk boten enten. Ya wis Dik sabar Dik aku tak metu ning tanah haram. Alpun yang jane iku metu teng tanah haram. Teng tanah haram lha kok petuk kantong. Kantong adahe duit niku lho. Duit dinar dirham iku mesti adahe kantong. Adahe kantong. Kantong gemlitak. Tulah-tuleh gak ana wong. Iku nek cara kula sampeyan untung bojo gedhe. Dipendet dibuka lah kok dinar. Dinar ku dihitung nganggon, dihitung jumlahe 1000 dinar. Masya Allah 1000 dinar. Di dalam perjalananku piyambake saking negarane dateng tanah haram niku pun ngrasa dillah, ngrasa iftikar. Nggih ngrasa ina butuhne pertolongane Gusti Allah. Nyawang bojone ayu-ayu nek gak mangan kaya loyo. Anak-anake ku gak iso ceria, gak iso gembira. Akhiripun kalih nangis, kalih mlaku. Sampai tanah haram sumber kantong gemblitak. Dibuka isine dinar 1000. Bangetan dibeto wangsul, Dik, aku oleh dinar. Saking pundi Mas, iki ning tanah haram ana kantong gemletak, tak hitung ana isine dinar 1000. Fihi alfu dinarin. Kantong isine dinar 1000. Wong sing wedok sholihah. Lah sing wedok tholihah yo, iya Mas. Damel mawon. Wong sholihah sing wedok dawuh, Mas, barang temone tanah haram iku kedah diumumaken. Mboten pareng didamel nek mboten diumumaken. Kira-kira kok sampai sing lanang dituturi sing wedok. Kira-kira cara kene sing lanang ku alumni SMA, kira-kira. Sing wedok alumni mualimat. Lah nuturi. Akhiripun terus balik teng tanah haram. Bang dugi tanah haram sak dereng sampai ngumumaken enten wong sing ngundang-undang. Halo. Siapa yang menemukan kantong isinya 1000 dinar? Halo. Siapa yang menemukan kantong isinya 1000 dinar? Langsung kanku jawab, saya menemukan 1000 dinar. Kamu? Iya, dituduhno. Iya. Barang pun dituduhno, sudah itu kamu ambil, saya tambah lagi 9.000 dinar. Ajeng tiang Jawa sing fakir itu muni ngeten, sampe ngenyek kula ta.
Ngenyek kula ta. Mboten ngenyek, ngeten ceritane enten tiyang Irak. Yang Irak mungkin nggih wali. Orang Irak ini memberi saya 10.000 dinar. Tiang Irak niki kondo teng kula, kondo. Iki sing 1000 dinar ada no kantong, ceblokno ning tanah haram. Sapa-sapa sing nemu, wonge jujur, sing 9.000 dinar iku wehno pisan. Krana napa? Wong ku nek jujur. Dadi dhuwit sakmene iki ora kanggo awake dhewe. Kapan wong jujur, dhuwit sakmene iki ngrasa akeh, mungkin kanggo awake dhewe, mungkin didum-dum ning gone fakir miskin, mungkin kanggo pembangunan dan lain sebagainya. Lah nek ngowahi angger wong kadang tek kanggo judi. Kadang tek kanggo ekstasi. Wonten nek wong jujur. Kapan wong nemu kok gelem ngumumno, gelem ngandakno sing jujur. Iku berarti wong sing temen. Iku sing 9.000 wehno pisan. Cekne kanggo nafkahi awake dhewe, cekne dibagi-bagi wong fakir miskin. Cekne ditasarrufno kanggo manfaatan kemaslahan. Oh ngoten ta, nggih matur nuwun. Nggih oleh 10.000 dirham napa dinar nggih lajeng dibeto wangsul. Beto wangsul dengene sing itu. Iki satu contoh lagi wong kepepet. Nggih. Kalau yakin sing ngaji kata sing kepepet. Enten sing kepepet kebelet golek bojo gak oleh-oleh. Niku nggih kepepet ya niku. Kepepet. Wis ta ngrasa kepepet ngono ngrasa ngrasa iftikar nyuwun ning Gusti Allah. Mbek mene poso Tasu'a mbek Asyura. Malam-malam sura tanggal 10 jok turu. Nangis atus Gusti Allah. Insyaallah diparingi Gusti Allah. Mekaten para bapak lan para ibu, dadi ada 3 hal sing dadekno cepet peparinge Allah Subhanahu wa taala. Siji ittiror ngrasa kepepet. Nomor loro al-dhillah ngrasa ino. Ketika al-iftikar merasa sangat membutuhkan pertolongan Allah. Siji al-ittirar merasa sangat hajat, cara Jawa penak kepepet. Nomor lorone adzillah merasa hina. Yang ketiga al-iftikar merasa sangat membutuhkan pertolongan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim minal fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka
ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.